truk bintul. Truk bintul. Heeh, nek cara suara sih truk bone. Lho iki asli kok, panitia sing ngomong kok. Iya, truk truk bintul. Iya, truk bintul. Ah. Truk bintul. Enak mau aku jajan. Iya. Truk bintul. Truk bintul. Enak tapi aku montet loro. Oh, aku entek okeh biasane. Doyan Pak truk bintul. Oh, iya. Sedoso setunggal. Sedoso setunggal dengkulmu melocot. Semelas. Selewas. Semelas kok selewas. Selewas. Rowelas. Kalih welas. Kalih welas. Terus. Telu welas. Tiga welas. Tiga welas. Kawan welas. Papat welas. Kawan welas. Kawane welas. Terus. Limone belas, terus enem belas, pitung belas, wolong belas, songong belas, kalih poso belas. Kalih doso ya kalih doso tok. Kalih doso. Kalih poso siji setunggal ya. Kalih doso setunggal, kalih poso kalih, kalih poso tiga. Kalih doso papat sekawan, kalih doso limo, kalih doso limo, bener. Awe terus tekan telung puluh. Kalih doso enem, kalih doso pitu, kalih doso walu likur, likurnya dorong, likurnya pengen diam. Awe sadar lagi sadar, kalih doso terus selikur kalih likur. Selikur doso. Selikur doso. Selikur kali likur. Selikur kali likur. Tiga likur. Tiga likur. Kawan likur. Lima likur. Selawe. Selawe likur. Selawe tok. Selawe tok. Selawe tok. Enam lawe tok. Enam lawe tok. Pitu lawe tok. Walu lawe tok. Songo lawe tok. Telung doso tok. Kok ngono kok S2. S2 kok bosok yang... Selamat to Pes Lopes. Dengkulmu melocot. Ajar modar ora. Ora rumahku kok rupamu bareng tak toke kaya sing ngempul nggon aku. Nala gareng awi kadang wetre. Ha iya. Piye gong slamet. Pengestune. Nering sambikala, Truk. Iya, wah. Ayo karang nek nyuarake Bagong kudu porme kudu padha. Kudu padha. Slamet. Mengaitu apa? Ya, ngomah. Ngomah siapa? Ngomahmu, bojo. Wulu, anyar. Ya sokong. Acak bagus ya nak menggulek. Yang cantik ya orang kurang merga. Ayo, ya surah popo. Nelah konsumis kepungkur dibuang sing aduh. Saiki napai dino sing apik utawa dalan sing becik. Mengkono. Ayo. Di peresmian gedung kesenian. Heeh. Wis rasa digagas Semar wis melet-melet kae. Ha iya. Loro Semar. Ha iya. Awak dhewe seneng-seneng nek perlu salone didrepke kamare Semar. Ha iya. Ben-ben gelis modal. Kuwi senengane karo wong tuwa kok sampe naik dhewe ora. Mbok ora. Lho, Reng. Kowe bar kebentus apa endah semono? Ora kebentus apa-apa ya le karang ya le nyorek kaya ngene iki kok bendel tenane. Ya iki keh nawala sing padha diaturake. Ya mung melu memuji ya, Truk. Ha iya. Muga-muga gedung iki digunakake sing saapi-apike. Ya, ora sah diya dinia, ora sah rumangsa unggul. Seni iki kabeh sama rata padha. Ya, ya tariya, ya teater, ya ludruka, ya wayanga, ya karawitana, kabeh mau padha padha-padha nggone padha dibutuhake tegese bareng-bareng anyeng kuyung. Ya, mergo kadang kala kene iki sok ana penemu iki pancen disediani ndelok setit sarta panggung iki pancen dienggo seni tari. Nah, terus engko sing padha seni tari menguasai gedung kesenian ora apik. Ya. Semono uga sing rumangsa pemain ludruk terus iki pancen pas dienggo ludrukan mula iki sing menguasai para pemain-pemain ludruk ora. Ning iki dibangun pancen kagem para seniman-seniwati sing lenggahe ning kutha Blitar kene supaya berinovasi berkesenian dan berbudaya yang penuh dengan
apa pengembangan seni dan budaya. Mergo di kapak-kapakno sing jeneng seni lan budaya kuwi berkembang. Ya. Ora iso ora berkembang kuwi ora bisa. Ya. Wis dadi penelitian yang para pinter, penelitian yang para profesor-profesor sing padha meneliti tentang seni dan budaya sing jeneng wayang, ketoprak, ludruk, tari, karawitan kuwi harus berkembang nut jaman kelakone. Heeh. Oh. Bener ya Rek. Iya. Ora kok mandek, sing mandek seni dan budaya kuwi mung bangsa candi lan peninggalan-peninggalan kuwi ora iso dirubah-rubah. Bentuke ya kaya ngono, ora iso diinovasi. Ya. Pemane kaya candi Prambanan ngene dhewe kae. Terus aran diinovasi, diwenehi payon, ya ora iso. Ya. Kuwi ora pas, ora bener. Heeh. Diwenehi teras, ya ora iso. Kuwi ora pengembangan ning pengrusakan. Ya. Ning dadi ning seni lo budaya iki beda karo candi. Ya. Karawitan ludruk wayang, wayang wong ketoprak lan sampe turut iki beda karo candi. Wayang ludruk ketoprak wayang wong lan sampe turut iki diwerangake untuk berkembang. Pancen bener ngono. Ning tumrap aku lek ngomong rasa oke-oke reng. Ah iya, terus karepmu iki pamundutan ana sing lagi teko anyar. Uga lekit mau sore urung iso diaturake. Wajibnya diaturake ndak gawe kelo penggalih. Ya. Saking keluarga besar Multikarya Aluminium Gavalum lan Bengkelas Jalan Kenari Kota Blitar. Nyuwun gending Caping Gunung. Wah, nen matur suwun. Menyebun Bapak Trisno Sabdo. Ya diaturake ya, Reng. Oke. Mengko gek liyane diaturke mboko siji. Heeh. Ya. Monggo. Sapa sing bareng arep nyekar? Sinden 8 dikopiok bareng to. Sapa sing arep nyekar? Nek miturut aku diurutke wae. Ya. Diurutke saka mepet iki awake dhewe, dhewe merana. Ya. Men kabeh nyambut gawe. Ya iya. Mundak do nampa gaji buta. Heeh. Gabut. Iya. Mung mergo do mager. Waduh. Mager ya apa? Mager iki malas gerak. Wah, wow, ora gaul omongan. Kong, kok sih lagi ngombe? Ya, ya. Lagi nyeruput kok jak omong. Ayo, mangga. Ya. Sapa iki mepet? Mbak Hana Pertiwi. Oh, ya. Piyaine meneng ora tau omongan. Heeh. Ngerti-ngerti semaput. Ha iya. Ya ora ono piyai meneng kok ora tau omongan. Sipate sinden ku dhewe-dhewe to. Oh iya. Nek kawi jajare kuwi Ewo Agnes kuwi wis. Omongan terus ning tangan kocapo, titen ana engko bar gara-gara. Heeh. Wis kaya layangan pedhot kae gleyang-gleyang. Mengkari ngenteni ambruke. Ha iya. Ngantuk mergane. Heeh. Nek kawi pancen ora tau ngantuk. Oh. Ngenteni aku. Ha iya. Elisa wis sing ora tau turu, malah sok ora iso turu. Ha iya. Ya sekarang dhewe-dhewe kok ya. Heeh. Ayo. Neno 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 neno. Mangga. Serem gak kaya ora ana suarane. Iya. Yen memadang, memajang. Jajere. Ya, Mbak Agnes. Monggo. Ye. Ana sing nyambut gawe patra wetan ngono. Ora. Ha kok nek kendange muni tak ngono tok tok. Kae gema, gema suara. Lho salone mantul rono. Coba Mas. Kendange tak tak ngono. Oh, heeh. Wis
aku ket mau kok mikir tekan semono. Mesake mbok kon ndelok wayang sik. Ayo. Nambut gawe kok tekan esuk bul swara kendang. Tak pikir terus sih mau. Nana. Terus jajare. Saki suarane kaya medun-medun saka larasan ya sithik man, sithik medun sithik man. Heeh. Ora apa-apa, engko sok bener dhewe. Sing ngendang jaipong kaul. Coba nonton. Sirahe diblebet kok. Darahe ra berjalan. Ayo. Terus. Korban. Panas. Ariane lho, Wi. Siapke gedung kesenian Arya Blitar jenenge. Ya. Ya, kembali ke Mbak Tiwi. Anu apa parikan kagem. Ai gedung kesenian iki sing tok nggo transit mau ning jero tok nggo gulung-gulung mau didongake supaya iso lestari kegunaane. Ya, kaya ngopo? Ya men do mikir sinden-sinden iki ora kok men do semeleh pikirane. Ya. Neng kudu kon mikir. Ya. Bathukku jembar. Apa? Bathukku jembar. Bathukku jembar tenan apa? Nggih. Terus? Senuweni. Rambute ora ana. Edan tenan bathuke jembar rambute ora ana. Ana ana rambute bathuke ketutup rambut ya terus mesti. Difoni. Mulai terus. Artine kagem gedung kesenian Arya Blitar. Mugi tansah ngrembaka. Apik ngono kuwi seneng aku. Mulai berpikir tentang peresmian-peresmian ora ming sedekah bumi. Ya. Ya, jajare, ya. Bathuke jembar kabeh ya ora apa-apa wis. Wis ra apa-apa wis. Aku ikhlas. Neng kamar mandi. Waduh. Jan parikane do ngeget-geti kabeh. Aja lali nggawa sikat. Ayo are sikatan. Gedung kesenian mriki. Bermanfaat kagem masyarakat. Apik kuwi arep minggawa sikat ning bermanfaat ya, Tru. Ayo. Jejere. Mangga. Tuku trasi. Apa? Trasi. Tuku trasi. Neng Wonosari. Neng Wono, waduh banget kok ini. Terus mugi gedung kesenian iki saged migunani. Jejere saged kesenian. Ayo sah. Sing sing tenanan sah. Misale kaya apa koreografi ngono. Pokoke kata-katane kudu kata-kata sing kampus. Waduh. Oh S2. Mas kesuan kowar-kowar.
Sapa kesuwan ning kene ra, Pak? Sing rebab. Oh, sing rebab. Diomongke saya ora ngerti kesuwan. Sing rebab, kowar-kowar. Kaya wong edan. Terus mugi gedung kesenian Arya Blitar saged mempersatukan seniman dan budayawan. Ya apik kuwi jenenge. Cerdas ngono iki lho, Tru. Iya. Mempersatukan seniman dan budayawan. Ayo, jejere Din. Iki ta sirahe gedhe ning uteke cilik ya. Wis dinggo terus e. Ayo bu usaha dikon. Pon mikir dinggo dadi mbuh iki. Ya ora ora waton nggih. Eh ora waton kok ana aturane kok mung waton. Ya sak kecekle nang utekku. Oh lho kok sak kecekle piye ora. Mangan roti. Mangan roti. Mesti kok nganggo mriki ngono. Entek 10. Entek 10. Terus mugi gedung kesenian mriki. Nah. Lah ngopo? Ora apa-apa. Tansah kukuh bakuh. Maksudnya piye kukuh bakuh? Ora gampang ambruk ngono lho. Walah iki dibangun dengan konstruksi yang luar biasa e. Padake dudukane wis nganggo cakar mentrok. Cakar ayam kok cakar min. Cakar ayam wis sepeleke. Ayo gentenan. Wis mulai do nutuki sirahe dhewe-dhewe. Karena ditutuknya apa punya sih Rai? Ono saklar. Ono saklar, wah mesti Blitar lagi. Lah kok cepat? Lah kok cepat? Kok suwe-suwe do awur-awuran nih? Terus? Gedung kesenian Blitar. Apa ya? Dudu papan sing maksiat. Lah ayo duwe seni kebudayaan. Wis ben apa-apa. Jejere, anggo langsung gari dhewe kae semaput ngenteni. Wis kentekan parikan terus aku semaput gluduk. Yo. Sandalku kesampar. Sandalku kesampar. Kecemplung kali. Cemplung kali. Mugi gedung kesenian Arya Blitar tansah lestari. Tansah lestari. Ayo kene meng mayar kok. Ayo beras. Neng eh. Neng Makassar. Wah, neng Makassar edan aduh tenan. Tuku sego. Wah bali rene mambu pisan. Mugi gedung kesenian Arya Blitar. Saged kangge nglestantunaken budaya. Wah, sak tuku segoe iso apik. Wah, yo. Oh, dikeploki kok. Kae penonton gawane Pras TV kok. Oh. Tadi rasa kaget nih. Kayak udah di doming lima ribu lima ribu. Kena aku parian keplok ya, oke. Yo terus sih. Panasutan. Panasutan. Aling aling. Ya, kanca-kanca, ya. Misoa sampai gunung Natian. Natian waton sarata. Ana sing nyuwun gudeg yojo saking kula Pak Waras. Lah apa wis mateng ya ini?
Tegas iki lagu. Wah, tak kira nek arep tuku gudeg ya aja. Ngawur. Engko, ya. Hinumane banyu. Pun mangga Bu Pras dipun lajengaken nggih mangga ya. Oh,
iya. Saurarane pengedrame iki saka grup musik. Oh. Saka ngendi? Slamet Pitungon. Sapa? Slamet Pitungon. Kuwi grup musik ngendi? Sadurunge dadi Sheila on 7. Kuwi jenenge Slamet Pitungon. Slamet Pitungon dengkulmu mlocot ora. Senengane kok ganti-ganti jeneng ora. Yes. Ayo. Kuwi mbiyen tau lara untu lho. Wah, mergane. Simbale pecah sak durunge gara-gara. Heeh. Dimtutuk suarane mabar ngono wae. Aku nesu. Ayo. Pripun usung nganggo cangkemmu sik. Dadi sugel wengi iki dhek ngedram karo. Esuk-esuk cangkeme abuh. Mesake senengane ora. Wong kok nyiksa karo penabuh ora. Bener ado disiksa natuman e. Oh iya. Ya wis ben apa-apa. Ya, iki mawon pamundutan Gudeg Jogja. Pelok kuwi to. Ha iya. Gudeg Jogja. Soklat abang ijo putih la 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 nganggo iwak kiri. Tak pecah jasmu lho kok. Anu, iwak pitik maksud orang pikirane iki sok menggae tru. Ya ora ngono. Nganggo iwak pitik tahu tempe endhog mesti elo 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 elo. Elo kudhek yo jo, kudhek yo jo, kudhek cok cok pancen enak kudhek yo jo. Ane nek ne nenane nenang. Nane nek tak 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 den dang dang den dang dang git ah terus solo vokal ya sapa kuwi yo nganggo salto bareng kuwi ora ono kok kok magluduk ngono bang ya wis ben ora Elisa ayo Elisa Orkarus Alaso ya iki sing di kersake karo bapak-bapak yo ayo jemeneng iki ya wis ora tau matur nuwun karo aku Lari. Aku matur nuwun terus lho. Matur nuwun piye? Terus aku menyanyi yo matur nuwun diparingi yo matur nuwun terus aku. Terus neneng panggung rak rung tau kowe matur nuwun karo aku. Lah kok tak puterke kasete live streaming. Aku Mbak. Matur nuwun lho kalau Pak Seno. Pak Seno matur nuwun diparingi malih nggih matur nuwun. Kudune kowe iki merasa lho. Kowe iki kudune krasa. Biyen sak durunge kowe tak jak kowe arep dadi apa? Ayo. Napa nggih? Ora dong to kowe? Arep wis lulus S2 psikologi ning Gilang, Gilang arep ngopo iki? Nggih, nggih. Untung kowe suaramu apik terus ya sayo mbangane nganggur tak jak wayangan, nembang-nembang sak isamu engko mbok menawa iso iso dadi jalaran sandang panganmu. Oke, Pak. Nah, barang saiki wis sapa-sapa anggere ngundang aku mesti harus ada Mbak Elisa, harus ada Mbak Elisa. Ha kuwi termasuk sesuatu sing tok capek iki kudu tok syukuri. Nggih, nggih niku nggih sebabe melu Pak Seno nek ra Pak Seno ya ora iso kaya ngene. Dadi ne matur nuwun nggih Pak Seno. Nah ya wis telat. Ampun kapok nggih ngejak kula nggih. Wis kapok wingi-wingi ya. Ya matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Mbak Elisa iki no ya sing padha padha ditakokke. Ya pancen ya kudu melu ya mak iya. Cih suwan kula mriki wonten Blitar suwan malih kaping kalih nika nggih Pak Seno. Heeh, calon kaping telu sesuk malam tahun baru eneng pendopo kabupaten nek ora kleru. Ya. Aku ra sida pulang kampung ya. Tetep mangkat rene. Siap. Calon kaping papat mau ana sing nimbali supitan putrane ning dinane urung ditemtok. Oh dereng 2020. Ya wis ora apa-apa, Mak. Ya matur suwun karo para warga pepunden pinisepuh selenggane kene sing wis nampa awake dhewe. Nggih, matur sembah nuwun tebeh-tebeh wonten riki nggih kathah napa seniman-seniman kathah, budayawan nggih kathah ning nimbali nggih nimbali saking Jogja nggih Pak Seno. Dan dosen nggih kehormatan saged sowan mriki. Lah iya ya pancen ngono kok ya. Iya. Nggih. Napa, Pak? Wilujeng panggih kisehat sak rombongan pumpung tindak ploso kerep Blitar kula Pak Sutanto alamat Lesean Ayam Goreng Sri Kandi Blitar nyuwun gending sesideman anggitanipun piyantun Blitar.
pepunden. Ya, menyanyipun Bapak Sukron Suwondo anggitanipun. Nggih, mangke badhe kula aturaken. Ya. Alon-alon ya, Mak. Ya, pokoknya anggere rata wae. Ya. Ya. Kowe arep ngaturke apa? Nggih, napa pamundutan sesuai pamundutan. Heh? Sesuai pamundutan. Sesuai-suai mikmu cilik, Pak. Sesuai cek-cek A. Sesuai pamundutan. Oh, biasanya nek bengok-bengok selone ra jamak-jamak kok. Lagi kok... anu eh, aku mendengar gemas suaraku eh, balik. Ah. Ah. Lah, balik-balik lho, Pak. Desa cah desit ya. Ming krungu penggemas suarae kok gumun. Ya gumun. Oh, omahmu nang Sulawesi kono biyen kiwa gunung, kidul gunung. Nek bengok ming. Oh. Terus kewane do teko. Kaya Tarzan bae. Ya, Mbak Elisa, ngaturke iki ana sing nyuwun. Apa jeneng iki? Sesi Deman ya kena. Ya. Piye mau, Mbak? Diva cilik semono suarane wis ngedap-edap. Luar biasa nggih, Pak. Masih kecil tapi bisa nyanyi, nembang, kata-kata tiang si alit-alit. Anakmu lo mancing wae ra iso nembang. Mbok diajari, Pak. Bawa ngono lho anak dalang. Nek nah, anakku jajal iso lho anakku kowe tengok ning kono tak kon ngepaske bathukmu pancine iso. Badune. Nyepelekke jajal apa piye? Bakate mancing ya ya ora apa. Ai sembuh kae tiru sapa. Sing marahi mbiyen pas kae abah bojoku ngetengke anakku kuwi aku mancinge ora edane dianan kok ora leren. Ya jaman semono ya urung pati ya gayeng ngene iki. Ha iya ben bengi ming moncang mancing sobo segoro sebo kali. Iya. Malah saiki dadi bareng tak akon mayang kok malah ming gayane. Ya durung sesa ana wayahe. Iya, ya muga-muga. Teruske bapake muga-muga. Amin. Ya wis ben mulane nek ana bocah cilik ngono kuwi ketenang. Kaya arep tak kukup-kukup wae rasane sa. Nggih. Ya gawa bali. Piye? Di kowe Bali. Biyen aku ngukup kowe wis seneng lho asine. Ning terus kok rasane. Sosok suwe nang omahku saya ngrekasake ngrekasake. Ya kuwi kan dadi tanggungan, jenenge ngukup wong ya kudu makani. Makani omong sego karo kerupuk karo kecap. Ayo angin to. Wong ki prihatin sik. Ya, su nek wis mukti kuwi mangane sing enak-enak, perkara urung mukti ki mangane sego sing sego kecap tok sik ra apa-apa. Ya. Ayo sesi Deman diaturake. Tembange iki karyane penyanyi pepundenku Pak Haji Sukron Suwondo. Iya. Nek nembang pas to ilate. Heeh. Nek ora nembang ya. Kepiye, Pak? Aku nganti susah kono. Iya. Tur nek omong iki tanpa nganggo tedeng ngaling-aling tur marah isin. Iya. Mau teko dek ning gone tarup ngono ya, dhe bareng aku le mlaku ngono ya. Slangle, Pak. Iya, mongko urung disuguh apa-apa wae. Aku mau jojo robokanane blak kotang. Blak apa? Blak kotang. Apa? Terus terang. Terus terang. Nek cara Jawa blak kutang terus terang. Blak kutang terus terang. Aku yo mau kowe dinei suguhan ora? Ora. Wah, ya wis ora. Ora dinei kok ning ngene pasen. Suguhane iki cara makeman, cara kolonial jaman oh, Belanda. Iki. Ya. Oh, iki, Deng. Iki ne, iki ne. Ha, iki iki. Apa iki to, Pak? Heeh. Apa jenenge mau, Mbak, jenenge? Apa? Truk bintul. Truk kerok bintul. Heeh, nek cara suara sih truk bone. Lho ki asli kok panitia sing ngomong kok. Iya, truk bo, truk bintul. Iya. Truk bintul. Ah. Truk bintul. Enak mau aku jajan. Iya. Aku kaget sih mau. Monggo padahal truk bintul. Aduh, aku. Ta jenenge. Monggo sing ngendika Piai Putri lho. Tenang. Aku emange kenapa nek dhek ngendika ki ya ora ngguyu, aku ngguyu malah lho kok gumujeng, Pak. Mboten napa-napa aku ya ngono. Nek niki teng mriki niki jaman biyen, jaman londo biyen, niki jenenge truk bintul. Terus nek cara sulap si truk bone. Truk bone. Truk bintul. Truk bintul. Enak wa
tapi aku mau entek luru. Oh, aku entek oke biasanya. Doyan Pak Turuk pintu le. Oh, yo. Yo. Neno sowan menyang kutha gedhe ki arep S2 psikologi ana etungan marai bongko iki mah. Ha, etungan yo pinter kok. Setunggal nek Jawa. Ayo. Ayo iki. Tekan 30 wae, wis ge wis. Setungkal. Kli. Kli. Ko. Terus sekaban kangsal. Kangsal nem, nem petu. Heeh. 89 sedoso. Sedoso setunggal. Sedoso setunggal dengkulmu melocot. 11. Selewas. Sebelas kok selewas. Selewas. Rolas. Kalih welas. Kalih welas. Terus. Telu welas. Tiga welas. Tiga welas. Kawan. Papat welas. Kawan welas. Kawane welas. Terus. Limone welas. Terus. Enem belas. Pitung belas. Ben mengke welas. Wolong belas. Songong belas. Kalih poso belas. Kalih doso ya kalih doso to. Kalih doso. Kalih poso siji setunggal yo. Kalih doso setunggal. Kalih poso kalih. Kalih poso tiga. Kalih doso papat sekawan kalih doso limo kalih doso limo bener awe terus tekan 30 kalih doso enem kalih doso pitu kalih doso walu likur likurnya dorong likurnya pengen diom awe sadar lagi sadar kalih doso terus selikur kalih likur selikur doso selikur doso selikur kali likur selikur kali likur tiga likur tiga likur kawan likur lima likur selawe selawe likur selawe tok selawe tok selawe tok enam likur enam lawe tok enam lawe tok pitu lawe tok walu lawe tok songo lawe tok telung doso tok kok ngono kok S2 S2 kok bosok yang iya, hitungan karang nek model kono angel ya mak. Mulane aku ngajari nganti mumet dhewe kono. Iya. Ya ora ajek iki soal e Pak. Basa Jawa iki angele ngono kuwi. Mula aja ngremehke basa Jawa. Basa Jawa itu bahasa terkaya di seluruh dunia. Paling sugih dhewe. Paling sugih. Piro duwite? Hah? Duwite piro? Paling sugih tegese kosakatanya paling banyak. Oh, ora perkara kosakata paling banyak. Ora perkara sugihe. Iya. Nek tiba iki nek basa Indonesiane ping jatuh tok. Nek nek Jawa ana krungkep, gegeblak, ndelosor, kelumah. Ya kes mangga. Krungkep iki apa? Krungkep iki tiba ngene iki krungkep. Oh, krungkep. Gegeblak iki ngene iki. Ndelosor iki ngene iki. Ndelosor. Kelumah iki ngene. Lho, werna-werna madang kowe pirang-pirang. Iya. Madang akeh. Hah? Madang akeh. Oke. Okay. Dahar. Oh iya dahar eti dahar mangan nedo apa? Nedo nerdo nedo mangan, mangan. Gaglak apa? Gaglak gaglak muntal muntal oh. Cakak kayuh lintang ini naik kanggone piyai sepuh naik kue ketemu karo wong tua langsung tak unanu naik ketemu cah cilik kue muni ayo dek gak dahar oh nggak dek dahar nah, karo wong sing sepuh monggo pak kulaturi gaglak paseno gaglak pun gaglak dereng paseno wau sampun gaglak dereng kula wau sampun dahar wes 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 paseno gaglak dereng
Wis gagrak wis. Oh, sampun gagrak. Malah keneng dhewe aku. Iya. Teruske. Ben, salah sorry ya Pak Paleni. Bendara Truska Yungyon Selendang Kuning Kang Sangking Bukir Suara kurang pramono ning wasis agungro Angungro marang bendoro nenone Tio pijer nginjangake alis terus tresno sesi demang ya. Monggo. Luweh becik paten ono pepati sanah. Oe ae ayo ayo. Liwat kincang ing alismu bawa sahang landang. Itu ya mak iya mangga ya yeah.
Aturaken Paseno. Sesi Deman. Sesi Deman. Sesi Deman. Sesi Deman. Ijin. Napa malih dawuhipun? Aku rumah saku malah judeg to suwe-suwe sak. Sotek. Oh ki nek omong ki ra iso alus, ra iso sopan. Napa dawuhipun? Lho wis sopan, lho wis tak basa, wis nganggo basa yo. Ya. Ora apa-apa, mengko meneh. Yo ning iki kancane yo ben anu gentenan. Yo mergo oh iki mau ora ana tulisane kok sa? Oh mboten wonten. Iki berarti pancen saweran nggo kowe. Niki nggo kula. Heeh. Nggih Pak Seno mboten. Ora. Oke, matur sampean nuwun nggih Pak Seno. Pak Seno itu emang baik hati, udah ganteng, duh. Suka mengayomi, gemar menabung. Lengkap sudah. Mana minta alam wis ora ana undakane sa? Iya. Suka mengayomi. Nek dikaei dit ngono kuwi. Ora ya. Karo besengut kae. Ya, ya wis ora apa-apa karang.